Alhamdulillah ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi wa alihi tohirin wa sahabatihi ajmain, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin, Allahumma amin. Paslun wal furudul mazkuratu fi kitabillahi ta'ala sitatun. Paslun utawi iki iku siji pasal. Wal furudul mazkuratu utawi piro-piro bagian kang den pasti al mazkuratu kang den tutur fi kitabillahi ta'ala ing dalam kitab Allah ta'ala. Sitatun iku 6. Anisfu rupane satengah, warubu lan 1/4, wasumunu lan 1/8, wasulusani lan 2/3, wasulusu lan 1/3, wasudusu lan 1/6. Pasal bagian-bagian yang pasti disebutkan di dalam kitab Allah Ta'ala, yakni Al-Quran. Ada 6. Setengah, 1/4, 1/8, 2/3, 1/3, dan 1/6. Panisfu fardu khomsatin. Fanisfu mangka utawi satengah, fardu khomsatin iku bagian pasti wong 5. Al bintu wa bintul ibni, al bintu anak wadon, wa bintul ibni lan anak wadon saking anak lanang, wal ukhtu minal abi wal ummi, wal ukhtu lan durur wadon minal abi wal ummi saking bapak lan ibu, wal ukhtu lan durur wadon minal abi saking bapak, wa zauju lan suami idalam yakun tatkala ora anak ma'ahu sartane zauj waladun sopo anak. Separuh adalah bagian 5 orang. Anak perempuan dari anak laki-laki, yakni cucu perempuan, saudara perempuan seayah seibu, saudara perempuan seayah, suami jika ia tidak bersama anak, warubu'u fardu isnaini, warubu'u utawi 1/4, fardu isnaini iku bagian pasti wong roro. Azauju rupane suami, ma'al waladi sartane anak, atawa waladil ibni anake wong lanang, wahua utawi arrubu fardu zaujati iku bagian pastine istri, jauzati istri, wazaujati lan piro-piro istri, ma'a adamil waladi sarta ora nono anak, au waladil ibni atawa anak saking anak wong lanang. 1/4 adalah bagian pasti bagi 2 orang, suami beserta anak atau anak dari anak laki-laki. Wahua fardu zaujati, wahua 1/4 adalah bagian pasti istri dan beberapa istri beserta tidak ada anak atau anak dari anak laki-laki. Wasumunu fardu zaujati wa zaujati ma'al waladi au waladil ibni, wasumunu utawi 1/8, fardu zaujati iku bagian pastine istri, wa zaujati
lan piro-piro istri ma'al waladi sartane anak au waladil ibni atawa anake saking anak lanang. 1/8 adalah bagian pasti, satu istri atau beberapa istri beserta anak atau anak dari anak laki-laki. Wasulusani fardu arba'atin, wasulusani utawi 2/3 fardu arba'atin iku fardu iku bagian pastine wong papat. Albintaini rupane anak wadon roro wabintail ibni lan anak wadon roro saking ibni anak lanang cucu perempuan. Wal ukhtaini lan dulur wadon roro minal abi wal umi saking bapak lan ibu. Wal ukhtaini minal abi lan dulur wadon roro saking bapak. 2/3 adalah bagian pasti 4 orang. 2 anak perempuan dari anak laki-laki yakni cucu perempuan, saudara perempuan seayah seibu dan saudara perempuan seayah. Wasulusu pardusnataini, wasulusu utawi 1/3 pardusnataini iku bagian pastine wong roro. Al ummu rupane ibu idalam tuhjab tatkala ora den alang ya wahwa utawi sulusu lil isnaini iku kadue wong roro. Paso idan minal ikhwati, paso idan mangka paso idan mangka sapamunggah minal ikhwati saking dulur, wal akhwati lan minal ikhwati saking piro-piro dulur lanang, wal akhwati lan piro-piro dulur wadon, min waladil ummi saking anak ibu. 2/3 adalah bagian pasti 2 orang. Pertama, ibu jika tidak terhalang mendapat warisan. 2/3 ini untuk 2 orang. 2 orang atau lebih dari saudara laki-laki dan saudara perempuan dari anaknya ibu. Wasudusu pardu sab'atin, wasudusu utawi 1/6 pardu sab'atin iku bagian pasti wong pitu. Al ummu rupane ibu ma'al waladi sartane anak au waladil ibni atawa anak saking anak lanang. Awisna ini atawa rongroro. Paso idan mangka munggah minal ikhwati saking dulur piro-piro dulur lanang, wal akhwati lan piro-piro dulur wadon. Wahwa utawi sudus lil jaddati iku kadue nenek inda adamil umi ing dalam nalika ora nono ibu. Wali bintil ibni ma'a binti sulbi, wali bintil ibni lan kadue anak wadon saking anak lanang, ma'a binti sulbi sartane anak wadon kandung. Wahwa utawi sudus lil ukhti iku kadue dulur wadon minal abi saking bapak ma'al ukhti
sartane dulur wadon minal abi wal umi saking bapak lan ibu wahwa utawi sudus pardul abi iku bagian pastine bapak ma'al waladi sartane anak au waladil ibni atawa anake saking anak lanang wafardil jadi lan bagian pastine wong tua inda adamil abi ing dalam nalika ora nono bapak wahwa utawi sudus pardul wahidi iku padune wong siji min waladil umi saking anake ibu. 1/6 adalah bagian pasti 7 orang, ibu beserta anak atau anak dari anak laki-laki atau dua orang atau lebih dari saudara laki-laki dan saudara-saudara perempuan. 1/6 untuk nenek ketika tidak ada ibu. Untuk anak perempuan dari anak laki-laki, untuk cucu perempuan dari anak laki-laki beserta anak perempuan sulbi ini kandung. 1/6 untuk saudara perempuan dari ayah beserta saudara perempuan dari ayah ibu seayah seibu. 1/6 bagian pasti ayah beserta anak atau anak dari anak laki-laki. Bagian pasti kakek ketika tidak ada ayah. Bagian pasti 1/6 bagian pasti satu orang dari anak ibu. Paslun utawi iki iku siji pasal. Wal furudul mazkuratu utawi piro-piro bagian pasti. Al mazkuratu kang den tutur wapi ba'din nusahi lan iku tetep ing dalam sebagian naskah. Wal furudul muqaddaratu utawi lapad wal furudul muqaddaratu fi kitabillahi ta'ala ing dalam kitab Allah ta'ala. Sitatun iku 6 pasal bagian-bagian yang pasti yang telah disebutkan dalam sebagian naskah menggunakan wal furudul muqaddaratu bagian-bagian yang pasti yang telah dipastikan dalam kitab Allah Ta'ala ada 6. La yuzadu ora den tambah alaiha opo ingatase sitah wala yunqosu lan ora den kurang minha opo saking sitah illa li'aridin angin karena perkara kang teka anyar kal auli kaya awal. Tidak ditambah dan tidak dikurangi dari 6 kecuali ada perkara baru yang datang seperti permasalahan awal. Wasitatu utawi 6 hiya iku utawi sitah anisfu iku setengah warubu'u lan 1/4 wasumunu lan 1/8 wasulusani lan 2/3 wasulusu lan 1/3 wasudusu lan 1/6. 6 bagian tersebut tidak lain adalah setengah, 1/4, 1/8, 2/3, 1/3 dan 1/6. Waqad yu'abbaru lan terkadang den ibarataken
al farodiyuna sopo ahli faroid kabeh andalika saking mongkono sitah bi ibarotin kalawan ibarat mukhtasaratin kang den ringkas wahia utawi mukhtasaratin ar-rubu'u iku 1/4 wa sulusulan 1/3 wadi fukulin lan kalipatan saban-saban sawiji wanis fukulin lan setengah saban-saban sawiji. Terkadang ulama ahli faroid mengibaratkan 6 bagian tersebut dengan ibarat yang ringkas, yakni 1/4, 1/3, kelipatan masing-masing dan setengah masing-masing. Panispu fardu khamsatin, mangka utawi setengah fardu khamsatin iku bagian pasti wong 5. Al bintu rupane anak wadon, wa bintul ibni lan anak wadon saking anak lanang. Idan faroda tetskala narima dewe kulun minhuma sopo saban-saban sawiji minhuma saking al bintu wa bintul ibni andakarin saking wong lanang. Yu'asibuha kang asobah ia zakar ing khomsah. Maka setengah adalah bagian yang pasti 5 orang. Anak perempuan, cucu perempuan dari anak laki-laki ketika masing-masing dari keduanya tidak bersamaan dengan laki-laki yang mengasobahkannya. Wal ukhtu minal abi wal ummi, wal ukhtu lan dulur wadon minal abi saking bapak, wal ummi lan ibu, wal ukhtu lan dulur wadon minal abi saking bapak. Idan paroda tatkala narima dewe kulun sopo saban-saban sawiji minhuma saking ukhtu minal abi wal lan ukhtu minal abi andakarin saking wong lanang yu'asibuha kang ngasobah iya zakar ing khomsah. Saudara perempuan seayah seibu, saudara perempuan seayah ketika tidak bersamaan dengan laki-laki yang mengasobahkannya. Wazauju idalam yakun ma'ahu waladun, wazauju lan suami idalam yakun tatkala ora anak ma'ahu sartane zawaj waladun opo anak dakaron iku lanang kana anak iawal kana anak al waladu opo anak au unsa atawa wong wadon wala lan ora waladu benin anak saking anak lanang. Suami ketika tidak bersamaan dengan anaknya, baik laki-laki atau perempuan, dan tidak bersamaan dengan anak dari anak laki-laki. Warubu'u fardusnaini warubu'u utawi 1/4 fardusnaini iku bagian pasti wong roro. Masya Allah. Ajauzu ma'al waladi au waladil ibni. Azauzu rupane suami sartane anak atau anak saking anak lanang. Sawaun iku pada kana anak zalikal wadalu opo mongkono anak minhu saking ibni minhu saking zawaj au min goirihi atawa liyane zawaj. Wahuwa utawi rubu'u aya rubu'u tegese rubu'u 1/4 fardu zauzati iku bagian pasti istri wa zauzataini lan rong istri wa zauzati lan piro-piro istri ma'a adamil waladi sartane ora nono anak au waladil ibni atawa anak saking anak lanang. 1/4 adalah bagian pasti 2 orang, suami beserta anak atau anak dari anak laki-lakinya mayit, baik anak itu dari suami atau bukan dari suami. 1/4
bagian pasti istri, 2 istri dan beberapa istri beserta tidak ada anak atau anak dari anak laki-laki mayit. Wal absohu pizauzati hadfutai wal absohu lan utawi leuwih paseh pizauzati ing dalam lafaz zauzati hadfutai iku ngabuang ta. Walakin lan tatapi isbatuha utawi netepaneta pil paroidi ing dalam kitab paroid ahsanu iku leuwih bagus litam yizi karena mertelakeun. Bahasa yang paling fasih dalam lafaz az-zaujah adalah membuang ta, tetapi menetapkan ta dalam pembahasan paroid lebih bagus karena litamyizi untuk membedakan. Wasumunu utawi 1/8 fardu zauzati iku bagian pastine istri wa zauzataini lan rong istri wa zauzati lan piro-piro istri ma'al waladi sartane anak awaladil ibni atau anak saking anak lanang. Yas tarikna kang nyekutun iya zauzat kulluhunna ing saban-saban zauzat pisumuni ing dalam 1/8. 1/8 adalah bagian pasti 1 istri, 2 istri dan beberapa istri ketika bersamaan dengan anak atau cucu dari anak laki-laki. Mereka semua bersekutu dalam memiliki 1/8. Wasulusani fardu arbaatin wasulusani utawi 2/3 fardu arbaatin iku bagian pastine wong papat albintaini rupane anak wadon roro paaksara maka leuwih akeh wa bintayil ibni lan anak wadon roro saking anak laki-laki paaksara maka leuwih akeh wa pibadi nusahi lan iku tetep ing dalam sebagian naskah wa banatul ibni lan piro-piro anak wadon saking anak lanang wal taini lan dulur wadon loro minal abi wal umi saking bapa lan ibu paaksara maka leuwih akeh wal taini lan dulur wadon loro minal abi saking bapa paaksara maka leuwih akeh. 1/8 Masya Allah. 2/3 wasulusani 2/3 adalah bagian pasti 4 orang, 2 anak perempuan atau lebih, 2 anak perempuan dari anak laki-laki, cucu perempuan, 2 cucu perempuan dari anak laki-laki atau lebih, 2 cucu perempuan atau lebih dari anak laki-laki. Dalam sebagian naskah menggunakan redaksi wabanatul ibni, 2 saudara perempuan seayah seibu atau lebih, 2 saudara perempuan seayah atau lebih. Wahada utawi iki inda infirodi kullin minhuma nalika ngadewe ne saban-saban sawiji saking bintaini wa bintayil ibni wa ukhtunaini minal abi wal wa ukhtunaini minal abi an ikhwatihina saking piro-piro dulur lanange kulun. Ini ketika masing-masing dari keduanya tidak bersamaan dengan saudara laki-lakinya. Fa'in kana ma'ahunna fa'in kana makalamun anak ma'ahunna sartane iku sartane kulun zakarun sopo wong lanang pakod, maka teman-teman yazid nambahi pakod, maka terkadang yazidna nambah ingkulun ala sulusaini ingatase 2/3 kama laukunna kaya barang lamun anak iya kulun asron iku 10
wa zakaru lan lanang wahidan iku siji palahuna maka iku tetap kadue kulun asyrotun utawi 10 minasna ini asyaro saking 12 wahia utawi isnai asyaro aksaru iku leuwih akeh min sulusaiha saking telu rong 2/3 isnai asyaro. Sehingga ketika ada saudara laki-laki yang bersamaan dengan mereka, maka terkadang akan mendapatkan lebih dari 2/3 sebagaimana jika mereka berjumlah 10 orang sementara laki-lakinya 1 orang, maka bagi mereka asyrotun 10 dari 12 dan itu lebih banyak dari 2/3-nya. Wakod lan terkadang yan kusna kurang ia kulun kabintaini kaya anak wadon roro ma'a ibnaini sartane anak lanang roro. Terkadang mendapat kurang dari 2/3-nya seperti 2 anak perempuan bersamaan dengan 2 anak laki-laki. Wasulusu utawi 1/3 pardusna ini iku bagian pastine wong roro al ummu rupane ibu i dalam tuhjab tatkala ora den alang ia wahada utawi iki i dalam yakun tatkala ora ana izalam yakun tatkala ora ana lil maiti iku kadue mait waladun sopo anak au waladu beni atawa waladu beni lan ora anak saking anak lanang atawa awisnani atawa rongroro minal ikhwati saking dulur lanang wal akhwati lan piro-piro dulur wadon sawaun iku pada kunna ana iya kulun asyiko iku sakandung awli abin atawa sabapa kadue bapa awli umin atawa kadue ibu. 1/3 adalah bagian pasti 2 orang ibu jika tidak ada yang menghalangi mendapat warisan. Hal ini ketika mayit tidak memiliki anak cucu dari anak laki-laki atau 2 orang saudara laki-laki atau saudara perempuan. Baik mereka seibu seayah atau seibu saja. Wahwa utawi 1/3 ai sulusu tegese 1/3 lil isnaini kadue wong roro paso idan maka munggah minal ikhwati saking piro-piro dulur lanang wal akhwati lan piro-piro dulur wadon min waladil umi saking anake ibu. Zukuron iku piro-piro lanang kanu ana ya walad au inasan atau wadon au khunasa atau bapak purus awil ba'du atau sebagian kada kaya zukuron wal ba'du lan sebagian kada kaya huna kaya inas. 1/3 adalah bagian pasti 2 orang atau lebih dari saudara laki-laki dan saudara perempuan dari anak-anak ibu baik laki-laki
atau perempuan atau orang yang berkelamin ganda, baik sebagiannya laki-laki atau sebagiannya perempuan. Wasudusu lan utawi 1/6 pardu sab'atin iku bagian pasti wong 7 al umu rupane ibu ma'al waladi sartane anak aw waladi bni atawa anak saking anak lanang awisna ini atawa wong roro paso idan maka munggah minal ikhwati saking piro-piro dulur lanang wal akhwati lan piro-piro dulur wadon wala paroko lan ora nono pamisah beda bainal asyikoi antarane piro-piro kandung wa goirihim lan liyane asyikoi wala baina lan ora antara kaunil ba'di anane setengah kaza kaya iki asyiko wal ba'du lan setengah kada kaya goirihim. 1/6 adalah bagian pasti 7 orang, yaitu ibu bersama anak atau anak dari anak laki-laki atau 2 orang atau lebih dari saudara laki-laki dan saudara perempuan. Tidak ada perbedaan antara seayah seibu atau tidak, dan tidak ada perbedaan antara sebagian seayah dan seibu dan sebagian lagi bukan. Wahua utawi sudus ai sudusu tegese 1/6 lil jadi iku kadue wong tua inda adamil umi nalikane ora nono ibu walil jaddataini lan kadue wong tua roro wasalasi lan telu. 1/6 adalah bagi nenek ketika tidak ada ibu. Dan bagi nenek, dan bagi 2 nenek dan bagi 3 nenek. Wali bintil ibni lan kadue anak wadon saking anak lanang ma'a binti sulbi sartane anak wadone sakandung litak milatil sulusaini kadue takmilatil sulusaini nyampurnakeun 2/3. Dan bagi cucu perempuan dari anak laki-laki bersama anak perempuan sekandung. Karena untuk menyempurnakan 2/3 wahwa ai sudusu wahwa utawi sudus ai sudusu tegese 1/6 lil ukhti iku kadue dulur wadon minal abi saking bapa ma'al ukhti sartane dulur wadon minal abi wal sartane bapa lan ibu. Litak milati sulusa ini karena nyampurnakeun 2/3. 1/6 adalah bagian saudara perempuan seayah bersamaan dengan saudara perempuan seayah seibu. Karena untuk menyempurnakan 2/3 wahwa ai sudusu wahwa utawi sudus ai sudusu tegese 1/6 pardul abi iku bagian pastine bapa ma'al waladi sartane anak awaladi beni awaladil ibni atawa anake saking anak lanang. 1/6 adalah bagian pasti ayah bersamaan dengan anak atau cucu dari anak laki-laki. Wayadkhulu
lan manjing pi kalamil musonipi ing dalam ucapane musonip ma barang lau kholapa lamun nuli alma itu sopo mait bintan ing anak wadon wa aban lan bapak pali binti maka ikut tetap kadue anak wadon anispu utawi satengah walil abi lan kadu ikut tetap kadue bapak asudusu utawi seperenam pardon kalawan pasti wal baki utawi sekaren taksiban iku dadi asobah. Termasuk dalam keterangan musonif adalah permasalahan jika mait meninggalkan anak perempuan, satu anak perempuan dan ayah, maka bagi anak perempuan setengah dan bagi ayah seperenam. Mendapat bagian pasti seperenam ayah dan yang lainnya asobah. Wa fardul jadi alwarisi, wa fardul jadi utawi bagian pasti ne wong tua alwarisi kang ahli waris inda adamil abi nalika oranono bapa wakot dan terkadang yufarodu iku den pastikan lil jadi kadue wong tua asudusu opo seperenam aidon halemaning ma'al ikhwati sartane piro-piro durur lanang kama kaya barang lau kana lamun anak ma'ahu sartane jadi du fardin sopo kang anduene bagian wakana lan anak sudusul mali opo sepernemeh arta khairon iku leuwih bagus lahu kadue jadi minal muqosamati saking kang duuman wamin sulusil baki lan saking sepertelune sekare kabintaini kaya anak wadon roro wajadin lan kakek wasala sati ikhwatin lan telu piro-piro durur lanang. Bagian pasti kakek yang mendapat warisan ketika tidak ada ayah. Kakek juga mendapat bagian pasti seperenam ketika bersamaan dengan saudara laki-laki. Sebagaimana ketika kakek bersamaan dengan yang memiliki bagian pasti. Dan seperenam harta warisan lebih baik baginya daripada bagian muqosamah sama rata dan bagian sepertiga asobah seperti permasalahan dua anak perempuan kakek dan tiga saudara laki-laki wahwa aisudusu wahwa utawi asudus aisudusu tegasnya seperenam pardul wahidi iku bagian pasine wong siji min waladil umi saking anak ibu zakaron iku wong lanang kana anak ya walad au unsa atau wong wadon. Seperenam adalah bagian pasti satu orang dari anak-anaknya ibu baik laki-laki atau perempuan. Wallahu a'lamu bishawab.